Kuniti matamu. Kuniti matamu. Penata musik. Penata. Seperti penata. Nggih, ngengeti wekdal. Sekalian nyuwun pangestu dhateng sagung para sesepuh. Bilih wilujengan panggihipun Sriat Maja Ponang temanten Sarimbit karana syarat sarana ugi dereng medal sawetawis namung matur pirsa dhateng sagung para tamu bilih sasampunipun kakinini temanten pinanggihaken kanthi adat widi-widana ingkang lumampah wonten Kedung Dawa mugi sineksen sampun lulus rahayu widodone ring sambikala boten wonten aral setunggal menapa. Saking menika namung muhung dhateng ngarsaning Gusti ingkang Maha Gesang mugi Sriat Maja Ponang temanten Sarimbit nggenipun gebyur wonten jagating bebrayan agung tansah pinaringan atut runtut pindha mimi amintuna madya pada prapteng delahan. Mekaten mugi Gusti amberkahi sedaya panuwun mahanani dhateng sugengipun Nak Mas Cahya Soleh Rasmanda kalian genduk Devi Oktavia. Gusti amberkahi kabul kalaksanan menapa ingkang dados kersanipun Sri Atmaja mewah ingkang Rama Ibu nun inggih Raka Mas Siswanto sekalian Ibu Ratini. Mekaten kemawon sawetawis kawula giaraken karana syarat sarana nggih mboten wonten namung nyuwun paseksen ngaten Mbah Amin nggih. Sembah nuwun. Kondur. Nggih, matur kugi pandhawa ingkang tanpa pindan. Salah sarana paseksen Brokowan menika ponang penengaten Mbak Ayu Devi Oktavia kali pun Mas Cahya Soleh Rasmanda. Daup miturut adat lebih kalau mampah temparipun sah negari sah agami insyaallah saged tetesaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmatin barokah amin amin Allahumma amin. Kalian sama lagi pakai foto di foto semantan kaderakan saking kap story foto dokumentasi keparang lut pangapunten ada lume kono mampah karanten adicara menika sampun tegap siang sanipun mangke boten kadelarung-delarung kula minangka pangandali wara keparang saking adicara kasabar rata benakit keparang samangke elung tinamben pasrah ngumien mangke paripurna pasrah ponang pinanganten kakirabaken lagu ngumien pasrah Dito Saryo panjenenganipun Bapak Rastianto Ibu Mainem kapiji ingkang keparang aturaken pasrah jadipun Mbah Min Dalang kunjuk jadipun Mbah Min Dalang monggo keparang jengkar sana palenggan tumuju sasana pambiyara dijenjenipun Bapak Rastianto Ibu Mainem ing kadya ing wusanipun kadya Mataram. Pak Rastianto Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala mursalim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. La wala quwata illa billahil aliyil azim. Amak batu kunjuk dumateng para papundhen para sepuh adi sepuh ingkang sampun pana ing pamawas lebda ing pitutur kiblat ing panembah ingkang dahat kinabekten
lan ugi mboten kelempen kunjuk dumateng para alim ulama kiai haji santriman santriwati ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci mangka wahyuning ilahi ingkang minangka dados panuntuning kiblat ingkang satuhu luring budi ingkang dahat kawula hormati lan ugi mboten kelempen kunjuk dumateng para sarjana sujaning budi para priagung pangemban pangbating praja sarta satre negari ingkang minangka dados pandam panduming kawula dasih ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Lan ugi kunjuk dumateng para tamu kakung sumamutri muda tumaruna ingkang samya bagya mulya. Kanthi linambaran pepayunging budi rahayu saha ngunjukaken raos puja puji syukur wonten ngarsaning Gusti rahayu saking dumadi tansah kajiwa kasarira dumateng para tamu kakung putri sumrambahipun dhateng kula sak kulawangsa amit pasang kaliman tabik mugi tenebena eladune miyang tolak sarik keparenga kula sowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sami kirang subasita katitik panjenengan katemben wawan pangandikan kalian kanca rencang paripaksa kawula punggal sawetawis ngempil kamardikanipun. Inggih hamastuti jitiban luhur kula piniji minangka sing gati sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Rastianto saking Ibu Mainem ingkang supados masrahaken sekar cempaka mulya sak selih nggih Kang putra calon temanten kakung kunjuk panjenenganipun Bapak Siswanto sakalian Ibu. Wondene wosing sedya sowan kula wonten ngarsa panjenengan ingkang sepisan. Panjenenganipun Bapak Rastianto sakalian Ibu ngaturaken salam taklim kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi salam taklim saking panjenenganipun Bapak Rastianto sakalian Ibu Mainem mugi sageta handayani anggenipun panjenenganipun Bapak Siswanto sakalian Ibu Ratini anggenipun kagungan kersa anetepi jitiban luhur netepi darmaning ngakung inggih menika amitulus ingkang putra ingkang nami inggih menika kusumaning ayu DP Oktavia ingkang sampun dipun datukramaken kalian ingkang putra Bapak Rastianto ingkang nami Pus Ramanda. Wondene ingkang salajengipun sarening temanten kakung pun Rasmanda sampun kalampahan ijab kabul watawis kala wau tabuh sanga kalian putra putrinipun Bapak Riswanto ingkang pidalem wonten dung dawa getas kradenan Blora mriki wonten dinten Rebo Wage Surya kaping 29 Candra kaping 11 warsa 2000 selangkung mapan wonten dalem mriki nir ing sambikala kalih sing britru beda tan manggih sakara-kara. Wondene ingkang salajengipun ing kala waugi sampun dipun panggihaken kalian panjenenganipun Bapak Siswanto sakalian Ibu Ratini watawis tabuh 10:30. Wondene panggih temanten ugi anut sak tataning adat widi widana ingkang sampun lumampah wonten kedung dawa getas kradenan Blora mriki kanthi wilujeng nirbaya nir ing wikara. Pramila saking menika sareng sampun dipun panggihaken kaki temanten pun baguse Cahya Soleh Rasmanda kawula pasrahaken panjenenganipun Bapak Siswanto Ibu Ratini.
Mugi-mugi katampil kanthi gembiraning manah leganing penggalih dening kula sak kadang sak pangombyong hanamung jumuring karsa. Mugi-mugi temanten kekalih hingganipun badhe anggebyur beberan agung enggalo antut runtut rahayu ingkang tenemu bagya mulya ingkang senedya ing tembe dadosa kulawarga ingkang sakinah wawadah warahmah. Wondene ingkang saklajengipun kula pikantuk titipan pangandikan kalian panjenenganipun Bapak Rastianto sakaliyan Ibu Mainem hambok bilih benjing sepekenipun Bapak Rastianto sekalian boten badhe ngunduh mantu lan ugi hambok bilih kaki temanten badhe dolan dhateng Sonde dipun sumanggaaken nanging boten beta pengiring lan boten beta pasrah cekap keluarga kalian bapak ibu niki kemawon. Wondene ingkang salajengipun mangke anggenipun tindak mriku sak keluarga dipun wontenaken jalaran napa Bapak Rastianto ugi badhe kagungan damel piyambak. Badhe amimaha ingkang putri inggih menika pun Pera Rasmawati wonten ing dinten Setu Legi Surya kaping gangsal welas Candra kaping 11 Warsa 2000 selangkung mapan wonten dalem Sonde. Pramila menawi mangke sak keluarga badhe ndolanaken kasuwun wonten dinten kang dipun tentokaken anggenipun Bapak Rastianto kagungan damel. Wondene kang salajengipun ugi kula pikantuk titipan saking panjenenganipun Bapak Rastianto sekalian Ibu Mainem kunjuk dumateng Bapak Seswanto sekalian Bu Ratmini menika wonten tali kasih. Pramila sumangga kelaturi jengkar saking papan palenggahan mandhap wonten mriki rumiyin badhe nampi menapa isinipun kula piyambak nggih mboten mangertosi pinten cacahipun kula nggih mboten mangertosi menika namung kangge angraketaken antawisipun besan Sonde kalian besan Kedung Dawa mriki mugi-mugi ing salajengipun benjing dadosa sederek kadodening sederek Yahya Rena mboten wonten renggangipun nggih Bu nggih Pak nggih. Pramila saking menika sumangga katuri nampi walaupun kula nggih mboten mangertosi monggo katuri nampi. Sampun katuri kae. Para rawuh kakung putri ingkang kula hormati, ingkang saklajengipun mangke saksanipun sampun titip purna rampung bahargian prasajan menika kula sak kadang sak pangombyong sak penderek kepareng badhe nyuwun pamit saha nyuwun pangestu. Mugi-mugi lampah kula saking papan bahargian mriki ngantos dumugi dalem piyambak-piyambak tansah pikantuk berkahing Gusti mboten manggih sakara-kara luput saking pringga bayaning marga. Semonten ugi kula minangka taling basa hambok bilih wonten gonyak ganyuk ing wicara kirang subasita ninggal reh ing tata krami tumunten kula nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Panutup ngatur kula wabillahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis wijang gamblang cetha terwaca hatur pangantika pasrah dados sariya jenipun Bapak Rastianto Ibu Mainem panjenenganipun Bapak Mbah Mendalang kadang pramuladi sinoman semoga nuwun kepareng adicara kalawan ngaturaken lepas wijang ngaturaken pasukan sampun katur.
Rata upacara wonten ing gedung dawa kepareng kabiyata karsa sami Kadang Pramuladi dari Sineman monggo kepareng hormat nyuntame pangestu untuk patugi jaripun lumampahipun jawatastotipun gugur lepas bujang kunjuk jaripun Kadang Pramuladi semonggo lumampahipun kadhing gugur gunung semonggo nuwun. Bapak Ibu kepareng jumeneng sawetawis Bapak Siswanto Ibu Ratini Bapak Rastianto Ibu Mainem jumeneng sawetawis salam Jawatasto kalian kadang-kadang Sinoman gotong royong nyambut gawe Kadang Pramuladi semalam pas bujang yang tapi pangestu samiyo tandang gawe juane dawuh patipun Bapak Siswanto Ibu Karatindi sampun tugas damung pangenipun ponang pinanganten legah wong salagi piraturata kapareng samaing kagirapaken bilih samaing pareng berkah foto kelaju paripurna kirap angka kalih cocok lagu cocok balung Susilowati monggo nuwun hangan dipagerahi pager bagus kagirapaken ponang penganten lumampahipun rada lunyu dalane aja nganti pedhot serandale serampat tak tuntung tak delong ya Susilowati ngangga Susilowati.
Jengkaraben Sriat Mojo kirang Ratu Sedalu Raja Sedina Rahayu Devi Oktavia kalipun Cahya Soleh Ras Manda kagerataken kanandhang rasul busara kasatriyan lumampah wonten ing sak ngandhapun liwat pinggiring gubuk asmara. Yen liwat aku kelingan garap dangdut asih jumeneng. Oh gak kurang asih, kamu berdiri dong. Sumuk boten. Kula asline pun kok kebloh. Lah iya ning ora apa-apa senadyan rada molor wau nggih ngemuti ijab kabul wau nggih jam 09.00 punjul hampir setengah 10. Alhamdulillah. Jadi umpama molor nggih nyun pangapunten pokoke niki disesek-sesekno. Nggih. Saestu. Sesek-sesekno. Sekecone ngoten lho, Mas.
Bapak Dalang apa Yes, Mas Dalang? anu panggil saja saya Kokoh ya. Kokom, Kokoh. Kokoh. Ayo rampung nang, Nduk. Ya. Nggih. Sembah nuwun. Satunggalaken catur hanjareng kirap angka sepisan pun pinanganten. Jejuluk jenipun Rahayu Devi Oktavia kalipun Mas Cahya Soleh Rosmanda. Depateng sagung para tamu kakung putri kang sedan, Bapak Ibu Kang Mas Pakde Budi Mbak Yu ingkang sampun nawi pasugatan monggo dipun rahabe sedasa kanthi nikmat rasa budi lawakarsa parantene dereng sabar sauntawis nggih parantene wonten pasugatan samudanipun kirang rasa kirang munggo kirang lawuh estu jadipun Bapak Siswanto Ibu Ratini Lepatar kula pati agung pangapunten ngaten Hansang kepi pasrah kala wau dereng saged ingkang derepun panampi ingkang sepun hatur pambagya yuwana pasuki duta sarya panjenenganipun Bapak Siswanto Ibu Ratini nyuwun sanjata pitulungan deripun Bapak Jasno dipun Mbah Jasno kunjuk dipun Mbah Jasno monggo kepareng jika palenggahan dipun jemejeripun Bapak Siswanto Ibu Ratini keparahan nampi pasrah hatur pambagya yuwana lampah kadheng mataram tindake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'in wala muridun yawadin wassalatu wassalamu ala rasul karim Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Pinurwakan nembuka yaling suka wonganing wicara duaraning kandha kanthi linandhesan usik ing rasa jati inggih mijil telenging kalbu mugi jatining sih wilasa mrabaswara sagung para tamu kadang besan sarombongan tansah nyarira ing kawilujengan punjuk panjenenganipun para pepunden para sepuh sesepuh mewah haji sepuh inggih satuhu sembada buntas nggih hamasah memasuh budi waspaosing patrap nggih hanganyut ayat winasis ingkang dahat pinundi mewah pinabekten Rama Yai Rama Haji ustad-ustadzah para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding weda suci wahyu ilahi mongko panuntun kiblat ing panembah ingkang dahat luring budi mewah prayagung pangemban pangembating praja satriyane nagari ingkang satuhu mambek ber budi bawa leksana minangka songsong agung nggih nyomangkreh kawula dasih kaswasih ingkang pantes sinudarsana mirunggan kunjuk panjenenganipun pepunden kula kadang besan sutresna Bapak Rasyanto Ibu Mainem mewah panengkaring Sri Atmaja Benang temanten kakung mijil saking
Sonde Bangun Rejo Lor Kecamatan Pitu Kabupaten Ngawi Jawi Wetan ingkang dahat kawula bekteni mewah mboten katalumpen sedaya para tamu kakung Sumana Putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Saderengipun lepat nyuwun pangapunten mbok bilih kalanipun handika ketemben wawan pangandikan mirunggan ewa semanten kawula kepeksa hangkrengka bantala sumelatur negas wacana saking sawatawis nggen kawula piniji ngemban jejebian luhur minangka sulih saking panjenenganipun Bapak Siswanto Ibu Ratani ingkang ketemben mangke kepareng mangku damel ewa semanten badhe matur pribadi mboten kuwawi lajeng nyaraya kula. Namung saderengipun kepareng kawula ngunjukaken raos syukur. Kunjuk ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Gesang ya Allah Subhanahu wa taala karana lumintu paringipun berkah rahmat katitik handika jengandika sami hanyarira kawilujengan. Shalawat salam mugi tansah kita sanjungaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karana dur rumuhun sampun paring tuntunan panembah dhateng sagung titah mliginipun ingkang sami angrasa agama Islam mila kita umatipun tansah ngantun syafaat wiwit wonten ngalam ajar ngantos dumugi ndelahan utawi wonten ing dinten yaumul kiamah Allahumma amin. Ngambali atur bilih ari puniki Rebo Wage katiti Surya 29 Oktober warsa 2000 langkung kalenggan panjenenganipun Bapak Siswanto sekalian Ibu Ratini kepareng hanetepi darmaning werda ngentas pitulus putra putri ingkang asesilih Gendho Ayu Roro Devi Oktavia Sembada Jinatu Krama Jejaka Tumaruna Sumbaga Wirutama jalutanaya saking panjenenganipun pepunden kula Bapak Rasyanto Ibu Mainem ingkang lenggah wonten Sonde Bangun Rejo Lor ingkang asesilih Nak Mas Bagus Cahya Soleh Raspanda ingkang sampun lumados wiwit saking enjang kala wau ngucap ijab kabul kalajengaken adat budaya ingkang sinengker wonten Gedung Dawa nun inggih adat panggih lulus rayu widodо karana berkahing Gusti mewah panjurung puji sagung para-para ingkang kepareng anjenengi saengga lulus pinanggihipun Sirat Maja punang kemanten sekalian kanarawi sarawuh handika para tamu mirunggan kunjuk panjenenganipun kadang besan sak panengkaripun Bapak Siswanto hangaturaken wilujeng siang saha sugeng pinarak lenggah kanthi mardikane penggalih nikmating raos kanthi seksamaning budi lan karsa saha mbok bilih sampun kaaturan pambuja krami wujud menapa kemawon kepareng angedhapi sak wontenipun wonten kiranging hanuju prana Bapak Siswanto sekalian ingkang ngesti namung tadah tetesing pangapunten karana nggenipun miwah ingkang putra namung dipun adani prasajan saha hambeking sudra sempali saking Bapak Siswanto tawi Ibu Ratini namung pawaan ceplik mbok bilih kagalih kirang sembada nggenipun hamulja krami nyuwun pangapunten. Salajengipun kawula terasaken nggen kawula pinuju ginampi pasrah sekar jepaka mulya sasele wujudipun Sirat Maja punang kemanten kagung anak Mas Cahya Soleh Rasmanda ingkang sampun kapasrahaken lumantar sulih sarira panjenenganipun Bapak Rasyanto sekalian Ibu ingkang kasarira panjenenganipun pepunden kula Mbah Mendalang. Mbah Mendalang menika wiwit enem sampun kados dene sederek tunggal Yayah Rina jiwa seni nek samangke pun padha tuwane niku pun jarang bersertarep nggih Mbak nggih namung mboten ngirangi anggenipun sami kekadangan kala wau rawuh nggih ngrangkul kula ngambungi kula nggih genten kula ambung
Mila saking menika pangapunten pinaran lenggah yang salajengipun kala wau pinurwakan atur sepisanan paring salam taklim saking panjenenganipun Bapak Rasyanto sekalian Ibu tumantuk Bapak Siswanto sekalian ingkang estri kanthi tinampi bingahing manah saha ngaturaken waluyan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun menggah wa sing rawuh amasrahaken sekar cepaka mulya sasele wujudipun Nak Mas Cahya Soleh Rasmanda inggih temanten kakung tinampi kanthi bingahing manah prasasat gumbira hamarwata suta yayah kelem karobaning memanis hanampi ingkang putra lumebet dados perangan ing keluarga ageng ing Kedung Dawa mriki tertamtu badhe karengkuh kadidene putra piyambak boten badhe dipun benten-bentenaken saengga mangke saged enggal njumbuhaken Mas Cahya Mas Manda wonten Kedung Dawa kosok wangsul mbok bilih genduk Depi mangke mapan wonten Sundi sumangga kersa nggenipun paring wewarah panggula wentah panjenenganipun Bapak Rasyanto. Salajengipun ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene kadang pesan sanesipun amasrahaken ingkang putra kakung tasih lumantar Mbah Mendalang paring sih kadarman wujud Redana Aji. Nek wujudipun nggih amplop ning isine kula percaya mesti dhuwit. Tinampi kanthi bingah sehingga saged ndados kemayaran nggenipun Bapak Siswanto utawi nek cara kekeluargaan jane nggih adik piyambak niku gandeng teng mriki pardian nggih kula sebat bapak ngoten. Namung nyuwun pangapunten para pamirsa, para tamu resepsi kok besan karo besan kok gak kembar. Jeng Pak Rasyanto ngagem beskap nggih kejawen utuh nek cara kula saged kepareng matur ngoten pindha dalang Ki Purbasmara saking Solo dalang kondang. Lah sing niki dulur kula lanang niki ketisuk leh napa ngrimuk-ngrimuk kalih priyasin engko to Pak wong jenengan niku mantu nggih. Alah kula nu mboten kulino jaritan mengke nek jenengan jariti nek mlaku mesti gulung komeng. Ndah. Nah akhire nggih pun nek mboten jaritan ngagem celana ngaten. Niki purunipun ngangge celana ngangge jas ngaten sehingga mboten saged kembar kalih Pak Rasyanto mboten napa-napa Mbak Men nggih nggih maklum wong kula dadi nganten mawon dibebeti mboten purun ndak iya lah lah nggih lepat nyuwun pangapunten salajengipun syarat sarana pakarti ingkang sampun kaparingaken dhateng Pak Siswanto sekalian ingkang estri wujud menapa kemawon sae menika Redana Aji Astan Bondobrono saha jajanan sawetawis kathah semanten ugi saking Pak Siswanto sekalian Ibu Ratini mboten saged matur menapa kajawi namung matur ageng panuwun dhateng panjenenganipun kadang pisan Bapak Rasyanto lumantar Bapak Eyang Mendalang ingkang sawetawis sampun tinampi. Mugi-mugi awit saking peparing semanten kathahipun mboten saged atur sulih napa-napa. Muhung nyuwun dhateng ngarsaning ingkang Maha Gesang mugi sedaya peparing tumunten pikantuk liru ingkang satraju bebingah ingkang malimpah minangka gantosipun peparing ingkang sampun dipun tampi adik kula Siswanto sekalian Dik Ratini. Salajengipun namung nyuwun tambahi hubungan mugi nggenipun mangun brayat nggayuh kamulyan gesang anak kula Rasmanda kalian genduk Depi saged kajurung puji saged rukun reruntungan atut runtut pindha mimi hamintuna madya padha prapteng delan sehingga saged hanyipta keluarga sakinah mawaddah warahmah ngantos dumugi ing sak panginggilipun. Salajengipun nyingkat wekdal umpami Nak Rasmanda kalian genduk Depi wonten ngaten badhe kula tuturi ora ana critane wong dadi nganten ki sakbare ana rasa getun ora kena getun wis dadi pilihan sekali
manjing dadi istri utawa kakung nggih niku pilihan nganti sak uripe. Ngoten Mbah Men nggih. Ora enak istilah manten kok bar dadane nganten getun. Napa meneh nek mengke pun mlaku selawe 30 tahun rupa niku pun beda. Nek dicara sepeda motor wis kawak iki biasane jenenge plethuk terus dijolne ampun. Nggih iki ya mireng iki. Ada ladang. Ngaten ki mawon lepat nyuwun pangapunten ingkang kedal mbok bilih samudayanipun Kirang Hanuju Prana adik kula seswanto sekalian ingkang esti namung tadah tetesing pangapunten. Wondene lumantar yang dalang ingkang kala wau mbok bilih sampun purna rampung panjenenganipun pandherek mliginipun kadang pisan Bapak Rasyanto dalah sesepuh ingkang ngombyongi dhateng putra temanten kakung tumunten mundhut pamit saking kula wakil saking adik kula seswanto sekalian ingkang istri mboten saged atur sulih menapa-menapa kajawi konduripun nderekaken sugeng tindak kanthi asesanti gonggo trigonggo durga mendak kala suminggah sirna memalaning jagat satemah ambabar sabda rahayu ingin badhe linampahan. Makaten lepat nyuwun pangapunten akhir kalam billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.